Mas Bayu, sak menika kula ajeng maem kupat tahu Solo. Paswatipun menapa? Monggo maem. Bismillahirrahmanirrahim. Duduhipun nyegrak lho Kang Mas Bayu menika ngangge rajang Lombok dados kraos pedes. Menika ugi wonten bakwanipun nggih. Kupat tahu kula menika ugi ngangge bakmi nggih. Lagi-lagi pedes eco sangat. Tahu mie kalian kacang. Cinta nih kang remen kalian kupat tahu. Kupatipun. Lomboknya kraos pedes loh Mas Bayu. Wah, kantun segedek. Wekdal menika kathah lho ingkang sadeyan tahu kupat Solo menika ngangge tigan dadar.